Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. La haula wa la quwwata illa billahi. Amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Faman maka utawi sapane wong iku kala lamun agawe sapa man dalika yang mukana-mukana istianu setan nulayani setan pamata sapa man kana makana iku hakon awe apa yang jilau yang tangan lembu akan sapa Allahu ingman ing aljannata. Pada karo makan utur sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makna waswasati. Waya utai makna waswasai ku hadir khawatiru iki bira-bira gerenjet alati tahdiru. Kang gerenjet apa hadir khawatir lil mujahidi waring wong kang jihad. Anahu satu na mujahid iku yuktalu bakal dan badani sopo mujahid watun kaulan bakal dinikahi sopo nisau piro-piro istri na mujahid. Wawiru dari kalan liane mengkon anahu yuktalu bila abid mima yasrihu kangenku akan opomahu yang mujahid anil jihadi. Wahadiyo khawatiru taiki khawatiriku maklumatun dan tinawaru. Faidan ila kanal amru kama dukir awis wasil tawiswasiku maklumun dan tinawaru. Bila musahadati kelan ketinggalan. Wakulu khawatiru ta saban-saban geranjak iku palahu sababun. Kalau makai ku tetap kadue kulu khawatirin sababun utawi sabab. Waya kakirulan butuh opo sabab ilasmin marang aran yu'arifu. Kang meruhakan opo ismin ku ing sabab. Asma sabab lima kau teh asma sababe kulu khawatirin iku asyaiton setan. Walaji tasawaru ora den temu. Apa ayan fakta yang tak pecat anu saking setan sapa Adam yun Adam. Oya nama ya talibun ayan pasana beda sapa Banu Adam. Banu Adam di isan iklan mulayani setan wa mutabatilan manuk setan. Wali dari kalan karena arai mokon-mokonan. Karena remukan layu tasawaru ayan pasanu adamiyum wa inna ma yahtalifu nabi islami wa mutabati wa adam sabukai nabi alaihi salam ma min ahadin illa walahu sayatan ma min ahadin ora utai wong suju illa walahu ayin halaiku tetap tadi ahadin setan utawi setan. Maka dikaduh. Maka teman-teman percaya bihagan naui. Kalawan itinam mina istibsari. Saking istibsari. Amreh ningali. Percaya apa
makna waswasati maknane waswasah wal ilhamu lan maknane ilham wal marati wasetan lan maknane setan wa taufiqi wa hidlani lan hidlani Fabada haza lan indalam Fabada haza maka indalam sewa-sewiki itaduha Itaduha dihazana ila akhirihi Naduru sopo man wong Yang durukang angan-angan sopo man Fi dati setan Innahu satana setan Eko jismun jisim latifun kang lembut. Alaysa tawa oranana opo setan iku bijismun. Poinkan, lan lamun ana sopo setan iku jisman jisim. Pakai kayak kulit. Maka halika pamanjing sopo setan ing badana insan badannya manusia pulang pakai apa ya dulu maka halika apa ya dulu manjing ing badana insan opo sing manjing ma barang huwa kang utama iku jismun fahaga al-ana wairu muhtajin ilaih Pada maka utai iku nador al-ana indam iki mangsa iku wairu muhtajin ora den butuhi apa ilahi marang nador fi ilmi mu'amalati indam ilmu mu'amalah Bamithalul bahithi balik utawi gambare wong kang bahas Bahas anhaja saking iki setan Iku misaluman Iku kaya gambare wong Daholat kang manjing fitia bindam piro-piro dodo teman Opo hayatun ula Wawah halu teman yang daholat fitia bihayatun Iku muhtajin itu ila izalatiha marang ngilangi hayatin wadak idorori halan nolak bahayani hayatin pasawala maka ketungkul sokoman yang semestin itu ngilangi nolak bahayani ketungkul bebasi kelan bahas alawani hasaking warnani hayatin Wasak lihalan wangunane lan bentuk kayak hayatin, waktu lihalan dawanya hayatin, wa arliha lan ambane hayatin. Wadalika utawi mangkon mangkonan istiwa bil bakti, anlaw liha wasak liha waktu liha wa arliha iku ainul jahli kahanan bodoh. Pamuso damatul khawatir Aba intah anisar Pamuso damatul khawatir maka utai Natabe benture Utai natabe utai benture piro-piro perkara kang gerenjut Aba intati kang nani akan Anisari Saking kita berdoaan, kita satu ni angga yang makaan tulis pinggir wapi nusakin tu angga, angga angga sari ingatan saya angga. Iku kat ulimat teman-teman yang kinauri opo muso dan matul khawatir Wadalalan uduakan opo dalika mungkon-mungkonan Muso dan matul khawatir Muso dan matul khawatir ala anda
ing atas satu jali kal musuh agama iku an sababin saking sabab lama halat tahala pasti wa lima landen kina wari opana dan satu ne perkara kang ngajak ila syari marang perkara ala al-mahduri kang den wadini ya mustakbal dalam zaman kang arep kata iku adiun musuh itu adiun musuh jadi fakat murifah maka tanden kina warwi sopo al adiun musuh la mahalata halepati payam bali maka siogi apa ayah salila yang tak ketungkul di meja hadapi kelawan merangi adu jadi fayam bali makasih ya. Apa ayah sahila boleh langsung ayu stawala yang tarden tungkuli apa bimu jahadati kelan merangi adu wakan arroha teman-teman meruhakan sapa Allah subhanahu wa ta'ala anda wa ta'ala yang nyatrune adu musuhane adu lima wajib angkati rotin dan piro-piro panggunan kang akeh min kitabi saking kitabi Allah liukmana bihi liukmana drapon yenta den sentosani opo bihiklan adu wal taro jalan den adui opo anu saking adu pakola maka dewa sapa Allah Ta'ala inna syaitana lakum adu fattahidu adu wa inna ma yad'u hizbahu yakumu min ashabis sa'ir inna syaitana satu hune setan lakum kade sirokabe ku adu hun musuh fattahidu maka dadekna sapa sirokabe hu ing setan aduan ing musuh inama ya doa yang pesan ngajak sopo setan hizbahu ing pantane setan liyaku nudrapun yang tahanan sopo hizbahu iku min ashabis sa'ir saking piro-piro wongkang manggun neraka sa'ir wakala dewu sopo Allah ta'ala alam ahad ilaikum ya bani adam Allah ta'budu syaitan innahu lakum adum mubin kalam ahad apatah ora janji sapa yang sun apa ora wasiat sapa yang sun ilaikum marang siro kabeh ya bani adam ahe bani adam Allah tambudu yang ta ora nyembah sapa siro kabeh ing asyaiton innahu satuna syaiton lakum marang siro kabeh iku adun musuh mubinun kang pertelan jadi fayam bagi maka seogia lil amri kadwe abad apa ya sagila yang tak ketungkul sopo abad bidap il adu kelawan nolak musuh an nafsi saking awak deke abad labis soal ora kelantakon an aslihi saking asale adu wana sabihi lan asabe itu labis wali ora kelawan takon an aslihi wa nasabihi lan nasabe adu wa maskanilan panggonane adu naam jambai siok ya
Sopo opo ayas alayin tatakon sopo ambet ansilahi saking gamane adu adu itu adalah setan. Senjatanya apa musuh itu lihat fau drapan yang tanolak sopo ambet u ing adu anasi saking awak deke ambet. Ternyata wasilah setan utai gamane setan iku al hawa kesenangan nafsu wa sahawatulan biro-biro sahawat wa dhalika kafin li alimin wa dhalika utawi mengkon-mengkonan iku kafin nyukupi wadhalika utama konkonan ayas ala ansilahihi liyadfahu annausihi ila akhirih iku kafin nyukupi li'alimin kadwe piro-piro wongkang ngerti fahama marifatu datihi anapun utengawarwi date setan wasifati lan piro-piro sifate setan wa hakikati lan hakikati setan naudzubillah minhu naudzubillah nyun raksa sapa kita kelan Allah minhu saking setan wa hakikati malaikati lan hakikati malaika fadalika maka iku utai ma'rifatu dhatihi wa sifati wa hakikati iku midanul arifin iku medane medane piro-piro wong kang ribat medan ya panggonan asal mana medan itu adalah pacuan tempat balapan kuda medane piro-piro wong kang makrifat wilayahe wong sing makrifat amutawal hilina kang melebu di ulumil mukasafati dalam piro-piro ilmu mukasafah dadi falayuh taju maka ora den butuhi fi ilmu mu'amalah dalam ilmu mu'amalah opo ila ma'rifatihi maring ngawarui setan boleh ngawarui tadi zatihi wasifati wahakikatihi langsung setan. 6 layuh taji fi ilmi mu'amalah an ila ma'rifati yang bagi sobe opo ayak lama yang tak ngerti sopa amben ing anna khawatir satu ne piro-piro grenjet ikut tangkosimu kebagi opo khawatir ilama marang barang yulamu kang den kinawuri kot an klan mesi opo sing den kinawuri annahu satune ma iku da'in ngajak ila syari marang alat ya falayah pa makora samar opo kaunuhu anane ma yulamu kot an annahu da'in iku waswasatan waswasa pengeridu satu yang kedua wailama yu'lamu kang den kinauri apa nau satu ne'ma iku da'in ngajak ila khair fala yusaku maka ora den mangmangi apa fi kauni dalam ana ne'ma yu'lamu annau da'in ila khair iku ilhaman ilham wa ilama lan marang barang ya taraddadu yu taraddadu kang den mider-mideri opo bihi ing dalem ma falayudro maka ora den kinauru
apa annahu satu nema iku min limmatil malaki saking limae malak au min limmatis syaitani atawa saking limae setan. Fa'inna mimma kaidi syaitan, maka satu ni kusang saking piro-piro reka dayane syaitan. Ayak rido opo yenta mentoaken sapa setan, menampakkan sapa setan asar ing ala fi ma'radil khair ing dalam panggonan pertelane khair, mentoaken mertelaken asar fi ma'radil khair ing dalam gon pertelane bagus. Sementara watam yizu utai bedaaken utai bedaaken fi dalika ing dalam mengkon-mengkonan asar yang fi ma'radil khair tadi iku ghamidun samar. Wazarul ubadi utawi luwi ake piro-piro wong kang ibadah bihi kelawan dhalika yaitu sar yang nampaknya bagus, yahlikuna iku rusak sopo aksarul umban. Karena setan iku layak diru ora kuasa sopo setan ala du'ahim ingatasi ngajak aksarul umban ila sari secara langsung asari hikam pertelan. Jadi faizawiru maka gambarakan sopo setan asarro in ala bisuratil khair kelan rupa bagus. Kamayaku kaya oleh ngucap sopo setan bil alim marang wong kang ngerti bitori fil wakdi kelawan dalan mituturi ngucap demikian amatang diru apa ta ora ningali sopo siro ila khalki marang makhluk wahum utai khalkiku mauta pira-pira wong kang mati mila jahli saking bodoh halka tur rusak saking lali. Ini omongannya setan apa orang ningali sira ning makhluk sekitar kalian, mereka itu mat maut jahli, mereka itu rusak mina goblah. Pad asrafu teman-teman marak-maraki sopo al-khalbi marak-maraki ala nari ingatase nar amalaka rahmatun ala ibadillah tungkidu minal ma'atib binusika wa'adika amalaka apatah oranan iku tetap kade siro rahmatun utawlas, tidakkah kamu memiliki sayang kasihan ala ibadillah tungkiduhum nyelamatakan sopo sirohum ing ibadillah ya ma'al tibi saking piro-piro kerusakan
binusihika kelawan nasihat iro, wawadi kalan pitutur iro. Wakad an amalan tonton paring nikmat sapa wa alaika ingatasa siro bikolbin kelan ati basirin kang ningali. Walisanin lan lisan zatin kang fase, kang fase. Walah jatin lan lajah, ya lisan pula omongan kata-kata lan lisan makbulatin kang den terima. Pakai apa maka halika apa tak puru ngupuri sopo siro ing nikmat Allah Ta'ala. Watataan rodulan madep sopo siro madep lisuh di marang bendune Allah Ta'ala. Watas kutu lan meneng sopo siro an isyati ilmi saking masyurakan ilmu. Wadakwatil khawatilan ngajak makhluk ila siratil mustaqim. Itu setan pada si yang bisiki terus. Walayazal. Ora gingsir-gingsir sopo setan. Dalam satu kitab. Wahuwa layazalu. Wahuwa te setan iku layazalu ora gingsir-gingsir sopo setan. Iku yukariru. Ngaku akan sopo setan. Dalika ing mengkon-mengkonan. Amatang duru terus dibisiki. Amatang duru ila khalki. Wahum mauta minal jahli. Halka minal waklaki. Finausin dalam atini al-alim. Bitorikil wa'di tadi. Al-alim. Wayas wayas tajir lan amreh narik sopo setan huing al-alim bilati fil fiali kelan lembut epiro-piro reka biar apa? Terus ila ayah sayilah ke kamar yang tak ketungkul sopa alim diwakil nasi kelan mituturi nas. Cuma iya nunggu maka kari-kari ngajak sopo setan huing al-alim bitori kewakdi banda dalika. Ing dalam sawise ayas tawila biwak dinas ila ayata zayana marang yenta pepaes sopo alim berpenampilan bagus pertama penampilan keren lahum karena are nas coba pakai pakaian yang pantas dan seterusnya. Waita sunna lan gawe-gawe sopo alim bitahsini lafi kelawan bagus akan apa. Coba cari kata-kata yang bagus, yang indah. Waidharil khair lan ngelahirakan khair. Wayakulan ngucap sopo setan lahu marang al-alim bitorikil wadi. Ilam taf'al lamun ora agawe sopo siro. Dari kaya mengkon-mengkonan ayyata zayyan lahum. Wayata sonna abitasini lafi wa idharil khair. Sakoto maka tiba jatuh opo wak'u kalamika. Ajine. Ajine. Pengaruhe kalam iro. Bobote. Ajine bobote kalam iro mengkulubihin saking piro-piro atininas. Walam yahtadu lan ora oleh pituduh sopo nas ilal haki marahat. Walayazalu ora gingsir-gingsir sopo setan iku yukariru. Iku ngaku akan atau netepaken sopo setan. Zalika.
ing mengkon-mengkonan ayata zayana lahum wa yatasanna bitahsini lafi wa idhari khair ila akhiri indahu indam sandingi al-alim bitari kilwadi wahuwa utawi setan fi ahnahi ing dalam tengah-tengah dalika iku yu'akidu ngukuhakan sapa setan ngukuhakan fihindam dalika sawa ibariyai ing piro-piro campuran ria wa qabulil khalqi lan narimane makhluk waladzatil jahi lan ladzate jah pangkat kedudukan di hati masyarakat jah wa ta'azzuzi lan kumaluhur bikasratil atba'i kelan akehe pengikut wah yang pendengar ribuan wa yami lan ngerti wan nadori lan nador ningali ilal khalqi biyani ihtikori kelawan mata ihtikor bikasrati atba'i kelan akehe pengikut wa ilmi lan akehe ilmu wa nadhari lan ningali ila haqi bi an ihtikar kelan mata nyepele fayastadri jul miskin bin nusi ila hal fayastadri ju maka ngelulu sapa setan ngelulu ngajak sedikit demi sedikit sapa setan ngelulu ngajak sedikit demi sedikit al miskinah ing miskin tadi al alim bitorikil wa'di binusi kelawan nasihati tapi menuju kemana istidrojnya itu narik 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 ilal halaki marang rusak jadi fayatakalamu maka guneman sopo al alim mau al miskin ini wahuwa hale utawi al-alim bitariki wadi al-miskin boleh kan ganti boleh iku yadunu nyana sopo al-alim al-miskin ini anna kosdahu yang setune sejane alim al-miskin iku al-khairu khair padahal wainama kosdu aing pasina utai sejane al-alim bitariki wadi al-miskin iku al-jahu pangkat kedudukan di hati masyarakat wa qabulu lan den terima masyarakat fayahliku maka rusak sapa alim yang miskin ini bisa babihi kelan sebabe kosbihi yaitu aljah wa qabul wa huwa hale utawi alim miskin iku yadunu mengira nyana sopo alim anau ing satun alim inda Allah iku bimakanin ing dalam siji panggonan wahua padahal uta alim yang macam tadi al miskin iku minal ladina setengah saking wong akeh kualakan dawuh fihim ing dalam al ladina sopo rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna allaha la yu'ayyidu hadad din biqaumin la khalaqa lahum inna allaha satuna wa ta'ala la yu'ayyidu yakin iku muwatakan sapa Allah ta'ala hadad dina ing iki agama biqaumin kelan kaum la khalaqa kang oranana bagian iku mawjud kang orana bagian iku mawjud lahum kade kaum dalam sarah rawahun nasayu min hadithi anasin wakatakot damafi kitabnya ulangi rawahun nasa'u min hadithi anasin bisnadin jayin wa inna allaha lan satuna allah layu ayidu yaktinaiku muwatakan sapa allah ta'ala hadad dina ing iki agama birrajuli kelan wong lanang al-fajiri kang lacut
dalam sarah muttafaqun alaih min hadithi Abi Hurairah wa qad taqaddama fi kitabil ilm. Walidhalika ruya anna iblis la'ana wa tamathala Isa bin Maryam. Karena are mengkon-mengkonon yusawwirus sarro bisuratil khair. Yusawwirus sarro bisuratil khair. Walidali karena are yusawwirus sarro bisuratil khair. Di atasan. Fayusawwiru asarro bisuratil khair kama yakulil alim bitarikil wa'di peru sampai pola. Ruya diceritakan apa anak iblis lah anak Allah. Tamasalaiku mendo-mendo menampakkan diri sebagai manusia li Isa bin Maryam sallallahu alaihi wasallam. Faqala sapa iblis lahu marang Nabi Isa. Qul la ilaha illallah. Ucapa panjenengan ing la ilaha illallah. Faqala maka dawuh sapa Isa kalimatul haqqin wala aquluha biqaulika. La ilaha illallah iku kalimatul haqqin, ahia kalimatul haqqin. Tapi wala aquluha ora arep ngucap sapa ingsun ha ing la ilaha illallah biqaulika kelan ucapan iro. Lianna lahu aidan tahtal khairi tabisan. Lianna lahu karena satu niku tetap kade setan aidan kelan malih tahtal khair indah mesa ngisari khair tabisan tabisatun tabisatin opo piro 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 mbawur mbawur tipuan tipuan. Watabisatu setan utai piro-piro mbawure setan tipuan-tipuan setan min hadal jinsi saking ki jenis ikulata tanah ora katok opo tabisatu setan wabiha kelawan tabisatu setan yahliku rusak sopal ulama wa ubadulan ahli ibadah wa zuhadulan piro-piro wong kang geting dunia wa fukoro u lan piro-piro wong fakir wa agnia ulan piro-piro wong sugi wa asnaful khalki lan piro-piro warnane makhluk miman saking wong yakrohuna kang sengit sopoman dohiro sari ing dohire ala walayar dauna ora rido sopoman liang fusim kadawak dekeman al-khawdo ing melebu fil ma'asi ing dalam piro-piro maksiat al-maksufati kang den buka wasanat guru lan bakal nutur sopo kita jumlatan ing sak jumlah memakai di syaitan saking piro-piro reka dayane setan tipu muslihat setan fi kitab urur inam kitab urur fi akhir hadar rubun yang dalam akhirnya itu seperempat wala'alana lan menal-menal kita in umhila lamun di serantakan apa zaman zaman kalau kepareng panjang iku sanafna nganggit sapa kita kita fihi ing dalam gurur tadi
Kitaban nganggit ing kitab. Ala khususi, oh kalau gitu. Walalana in umhila zaman sanafna. Iku nganggit sapa kita ing dalam zaman. Ing dalam zaman kitaban ing kitab ala khususi ing atase khusus. Nusamihi kangarani sapa kita ing kitab talbisa iblisa ing talbisi iblis. Bainahu maka satu ne kelakuan iku kadinta sara tamtam gumelar al ana ing dalam iki mangsa apa talbisu mbawure iblis. Bila di ing dalam piro-piro balad wa ubadilan piro-piro wong kang ahli ibadah lasia mak luwi-luwi fil madahi binam piro-piro madhab wal intikodati lan piro-piro intikodat wakad kala dau jama'atun miman atabak dau fa'ala wa kitaban samahu kagalik minhum al-ibnu jawzi. Hatta lam yabqa sehingga ora tetep. Minal khairati saking piro-piro kebagusan. Illa rasmuha angin opo tetengre khairat hanya rasmu saja yang ada. Ini zamannya Imam Ghazali. Wa hadza idzaka wa ma'an falam yabqa minha illa ismuha. Tinggal arane saja. Tetengere tidak ada sudah. Kullu dhalika iz'anan li talbisi syaitan. Kullu dhalika utawi sekabiani mengkon talbisu bila-bila dua umban boleh wa imban boleh. Iku id'anan, id'an tunduk litabi satis setan marang piro-piro pembaure setan wa maka yidihi lan piro-piro reka dayani setan. Jadi fahakwa maka tetap ala abdi ing atas abad. Apa ayah kifayenta mandek sopo abad. Inda kuli hamin dam sandinya saban-saban hamin. Sejak yahdirukan terenjat apa hamin lahu marang abad. Lianlah menerapan yang tak ngerti sop abad anahu hamin iku min limadil malak saking lima malak limadil setan wa ayum ina. Lan yenta nemen-nemen sapa ambek anadoro ing angen-angen bingi ing dalam hamin yah biru bianil basirat iklan mata ati
la bihawan ora kelawan hawa nafsu menatap saking tapi wala ya toli ulan ora ningali sapa alihi ingatase hamin yahir illa binuri taqwa yang kelawan saya taqwa wa basirat ilan peningal api wa waza rotil ilmilan agar ilmu kama kuala kaya oleh Dawud Sapa'ul Ta'ala innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifum ya syaitani kadhan karim innal ladhina satuna wong akeh takwa kang takwa sapa alladhina ida masahum iku nalikan gepok ing alladhina takwa apa to iku pangrindu apa pangrindu minas setan kadang karo maka eling sapa alladhina eroja untuk tegese balik sapa alladhina ila nuril ilmi marang cahaya yang Aidahum Muksirun Aidan Dadakum utai Allah bina takau Muksiruna Ningan ayang kasihu kebuka lahum Kade Allah bina takau Opal iskalu kamuskilan Pamaman anapun utawi Uang lam yarudo kang ora mecah sopoman belum bebek nafsahu ing nafsu neman bitakwa fayamil maka ikut condong apa naktabuhu watakeman ila idhani marang tunduk bitabisi kelawan bawure setan tipu muslihat setan wabi mutabah til hawa lan kelawan manut kesenangan nafsu baya turu maka akhiri indaman opo wala turu lupu teman waya ta'ajalulan age-age di ing dalam man apa halaku rusak ya man wahua hale utaiman iku layas nguru orang ngerti sapa man wafi midlihim dan ing dalam sepadan ya man kuala dewa sapa Allah subhanahu wa ta'ala wabadalahum minallahi ma'lam yakum yahtasib lan pertemuan lahum lilladzina dzalamu lahum lilladzina dzalamu minallahi saking Allah Ta'ala apa sing bener mabarang lam yakunu kang ora ana sapa ladzina dzalamu iku yang tasibuna nyana sapa ladzina dzalamu ila ya utawi malam yakunu yahtasibun
iku amalun pira amal dan nuha kang ana sapa ladina ha ing amal iyana hasanatin ing pira-pira bagus faidan daga dia udah amal iku sayiatun pira-pira ala wa matu an wa ulum al muamalah tu telui samare pira-pira warnane ilmu muamalah iku hukuku mandek ningali iku hukuku mandek iku ningali ala khida nafsi ngatas pira-pira bujuke nafsu wa maka ibu setan pira-pira reka daya setan ibu muslihat setan wa dalika utamakan wukuf ala hidain nafsi wa makaidi setan iku farduain ala kulli amri wa qad ahmalahu am teninggal ing wukuf ala hidain nafsi wa makaidi setan sapal falku wa sawalu lan ketungkul sapal falku binulumin kelawan piro-piro ilmu astajiru kang amreh narik apa ulumin amreh narik ilaihi marang alko narik alwiswasa in wiswasa watusan litu lan muasa akan apa ulumin alihim ingatasi alholko muasa akan ing asetona ing setan watun sihim lan ngelale akan opo ulum ngelale akan ing al-khalqu ada watau ing nyatrune setan watariko ihtirozi lan ngelale akan pula ing dalane ngereksa ngedui anhu saking setan wala yunzi orang nyelamatakan mengkas rote wiswasi saking ake pengeridu illa satu abu abil khawatir opo buntoni opo nutup nutup piro-piro babe piro-piro gerenjet ya gerenjet nafsu gerenjet setan wabu abu hautai piro-piro babe khawatir wal hawasu piro-piro indra akham sukan lima wabu-abuha utai piro-piro babe khawatir minda filin sakingir iku asahawatu berarti yang al-hawasu khamsu mindohirin wabu-abuha min dohirin al-hawasu khamsu wabu-abuha al-khawatir min dahilin iku sahawatu piro-piro sahawat wa ala ikut dunia lan piro-piro cacantela dunia wal-khawatu te persepen nyepi fi baitin ing dalam kamar mudlimin kang peteng nyepi di kamar yang gelap iku tasuddu buntoni menutup apa khawah baba khawasi ing babe piro-piro indra wa tajarrudu utawi tajarrud anil ahli jadi sepi saking ahli wamal iku yukalilu ngidikakan apa tajarrud jadi sepi saking ahli lan madahila wiswas ing piro-piro gon melebune waswas minah batin saking batin wayab kok lan tetep madalita ing dalam serta nemkon tajarrud anil ahli wal mal apa madahilu
Pira-piranggon melebu batina tun kang batina. Minatahu yulati saking pira-pira hayalan al-jariyat kang lumaku hilkol. Dalam kitab satu ini, madahilu batini. Pira-pira ngon melebune batini. Ini sudah batinatun. Pitahu yulat al-jariyat hilkol. Wadah. Layud bau illa bisulir wadalika utai mengkon-mengkonan madahil batina iku layud bau ora bisa ditolak opo dalik illa bisulir kalbi yang kelawan ketumpul ati bidikrillahi ta'ala cuma illa. Maka kari-kari setuhunnya madah hilbatinah galik. Ikulaya zalu ora gingsir-gingsir opo madah hilbatinah itu galik tapi. Juga dibu iku narik-narik opo madah hilbatinah al-qalba'in hati. Wayunazi ulan milawani opo madah hilbatinahu ing al-qalba'in. Wayulhi hilan ngelale'akan. Apa madahil batinah ing apal bi andik lah saking pikiran Allah Ta'ala. Jadi malam itu pasti memujahadati saking merangi madahil batinah. Wadi utai kemujahadat kemujahadatun merangi lah akhirokan orang na akhir itu mawjud lah kade mujahadat illa mawjud angin mau. Illa yatakhallasu karena ora selamat sabahadun wong siji nasyaitan madama ilam selagini langgeng sabahad iku hayyan beri apa ini jihad akbar. Nah, benar mengkon-mengkonan. La akhiru laha illa maut. Kodiak kuat. Terkadang kuat sopo ambet. Yaitulah yang kau tukelan tekerne orang manut opo ambet. Orang manut lahu marang setan. Wahid bangulan nolak sopo ambet. Anasi saking awat dari ambet sarrohu ing alane setan. Bil jihadi telawan jihad. Walakin la yastawi. Tetapi ini orang semugi sopo ambet. Waktu babar bisan. Anil jihadi saking jihad. Dan tetap selalu jihad wa mudafatilan nolak-nolak. Madama indam selagini langgeng opa dam ketiga yaki lumaku opa dam ibadah indam badani ambet. Pena umaka satu ambet. Madama indam selagini langgeng sopa ambet. Iku hayyan urib. Iku fa'ababu syaitan utafira perlawang syaitan. Iku maftuhatun dan buka. Ila kalbi marang atine ambet. Latan waliku ora kekancing, ora kekancing, ora kegembok, ora kekancing apa abwabus setan. Wayauta abwabus setan iku asahwatu, sahwat. Wal wadobulan wadob,
wa hasadulan dirahi wa tamaulan tamak wa sarulan geragas geragas wa wairuha lan liana sahwat ilahi sama saya tu apa sarula penjelasannya sahwat ilahi wa mah makana indam semangsana anapa babu iku maftuhan den buka wal adu lan ana sapa musuh iku gero gopilin ora lali lam yudfa kita itu ada lam yudfa lam lam yudfa mangka ora den tolak sapandu illa bil qirasat yang kelawan jaga wa mujahadatilan marah Kala dawu sapa rajul yang Hasan Al Basri rahimahullah. Ya Aba Sa'id. Ayana musyata. Apa ta turu sapa seta. Fatabas sama maka mesem sapa Al Hasan. Wa kala dawu sapa Al Hasan lau nama lastanofna. Lamun turu sapa setan lastaroh nama kayakena istirahat sama kita. Faida. La khalaso lil mu'min. Ida kanal amru kama qala Hasan. Idan ida kana amru kama qala Hasan la khalas orang nan selamat iku mau jadi mukmin bilu saking setan nah bener la khalas tapi lahu iku kade mukmin sabilun utai dalan ila jabhi marang nolak setan kekuatan ini kuwadilan ngapasakan kekuatan setan kepala dia usahakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna mu'mina yundi setan satu newang mu'min iku yundi ngurusakan begangakan ngurusakan sapa mukmin. Wong mukmin membikin kurus, membikin krempeng setanahu ing setane mukmin. Kama yundi kaya oleh ngurusaken, ngrempengaken sapa ahadukum. Ba'irahu ing ontane ahadukum di sabari dalam lelungane ahadukum. Wa qala ibn Mas'udin radhiyallahu syaitanul mu'mini mahzul utawi setane wong mukmin iku mahzulun kurus setane wong mukmin kurus wa qala Qais ibn Hajjaj qala ngucap li marang insun sapa setan itu, setan yang bilang kepada aku, dakwah tu, wana mitul Yazul, dakwah tu mancing sapa yang sun bika ing dalam siro, wana pertama saya masuk ke dalam dirimu, wana hale utai yang sun iku mitul Yazul madani onta besar sekali. Ana utensil al ana ingam iki mangsa iku mislu usuri madani manuk emprit piit itu dah usah pensil wali madan iku karena apa daka utawi mengkonon-konon mislu usur al ana mengapa
sekarang menjadi Metro Osur. Kala dahulu sapa syaitan tuzi buni ngejur melarutkan, ngejur bukan ngejor, ngejur melarutkan sapa panjenengan ing ingsun. Terus leleh sedikit demi sedikit, leleh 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 leleh. Ini adalah kelaman pikiran Allah Ta'ala. Jadi fa'ahlu taqwa maka utai ahli taqwa ikulah ya ta'adaru ora dadi mundur alihim ingatasi ahlu taqwa apa satu apa misalkan buntan yang menutup piro-piro lawangnya setan wahyu Tuhan belah ngerasa apa misalkan piro sati kelanjaga ini ngarepakan sobat yang sun'ing al abwa ba piro piro lawan aga hirotaka beratelan waturu palang piro piro dalan al jali yata kang beratelan alat itu di kang neka akan opo abwa bdo hiro turu jali ya nekaken ila ma'asi marang piro-piro maksiat adhirat wa inna ma yata'antharuna ay fasane kepleset sapa ahlut taqwa tergelincir sapa ahlut taqwa di turuki ing dalam piro-piro dalane setan Allah mitati kang samar. Inna umaka satu ne ahlu taqwa kulayah kaduna ora oleh pituduh orang ngerti. Ora oleh pituduh orang ngerti. Sopo ahlu taqwa ilaha marang turukil romjoh. Fahri sunah maka nuli jaga sopo ahlu taqwa ayin turukil romjoh. Kama kaya barang asar nakan insara sopo kita ilaih marang mafil guru ril ulama yang dalam kebujuk ulama waruan lan piro-piro wong kan metuduri wa muskilu Thank you.